Sewu matur wonten ngarsanipun keluarga ingkang menggugati Pak Aan dalasan Ibu Novia Dwi Astuti, Bapak Sugiyo, Mbah Mantan Dukuh kalian Bu Haryati sak keluarga. Para madya wasana anggenipun kula sak kanca marak swancos panglipur nuhuni punapa ingkang dados dawuhipun keluarga ingkang menggugati. Ngapunten awit sedaya kalepatan kekirangan kula sak kanca anggenipun caos panglipur sedaya keluarga anggenipun ugi ceh nata ndetresna matur sembah nuwun berkah barokah lumintur rezekinipun. Derek dedonga adik Muhammad Farid Atalah ingkang sampun dipun pages utawi khitan tansah dados lareng ingkang soleh bangun miturut dhateng tiyang sepuh tumrap agami nusa lan bangsanipun. Ugi keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sugiyo, Bu Haryati sak keluarga sak putra wayah sak dun sak turun pikantuk keluarga ingkang ayem-ayem tata titi tentrem bejo selamat donya lan akhiratipun. Amin, amin. Juga tadi kita mendapat info teman-teman nanti dulur-dulur dari Kipas atau Kidul Pasar minta scan barcode karena tidak bawa cash ya. Diucapkan terima kasih matur nuwun jaga kemawon pun paringi sehat sak keluarga lan pun karisma arga matur nuwun sansaya ngrembaka kuncara jayeng bawana laris. Matur nuwun sumangga sami asesanti jaya-jaya wijayanti suradira jayaningrat lebur dening pangastuti nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya lestari budayaku. Panutup lewong Sayo dan yang rukun bersama rekanmu. Jangan gundahkan hatimu. Ayo joget kabeh. Mari bergembira bersama. Karisma arga. Arimbi bertemu Jadra. Kocak-kocak dulu Not. Ayo Not. Ya kocak-kocak nggih. Ya Zabda. Ayo, yang sini. belakang bapak-bapak, mas-mas. Piye iki? Selak bubar. Pak Adam, Pak Kumis tadi mana ya? Pak Kumis, ayo. Pak kalian jenengan Pak ya Pak. Pak Ayo. Bardi mriki monggo. Pak Bardi ayo Pak Bardi. Ayo caket-caket kalian campur sari. sing nonton mau. Pak Eko. Pak Eko, monggo. Informasi kami tujukan kepada Bapak Eko. Sabdo panandita kotak umpung sliramu atado ing sisih kotak mana Arimbi Bayu Rabi pinggir mriki Mas. Tamune aja lewat. ya ini dari KKN UNY KKN cilik-cilik Arimbi entekno wong lewong atiku ya ndek ana
rupane sepisan ketemu yang sayu dengan temanmu. Bersama temanmu, jangan ragukan hatiku. Tanah bisa lelah ke hatimu. Juragan Murah Jaya. Sapul, sapul, sapul. Ayo Neng, ya. Kuling. Ya. Oke, terima kasih. Terima kasih Sobat Motor.